Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumituning Budiastawa saking Gusti ingkang hamur pamasesa mugi tansah kajiwa kasarira dhumateng panjenengan dalasan kula. Wontenipun para sepuh minisepuh ingkang hanggung sunungga ing akrab ingkang pates pinundi miwah grebekten tatan kata lumpen wontenipun Sangya Belenggah Pratama ingkang saestu bagya mulya kala nuwun linangkung kula aturaken dhumatengipun ing kahamangku ketinun inggih Ibu Mursiti awit wonten ari kalenggahan samenika sampun kalampan hanetepi darmaning ngasepuh ngentas pitulus amni suda ami bahasiwi putra putrinipun Ira Ayu Lia Purwati ingkang samangke badhe dipun jatuh krama kalian putra Jalu Bapa Sukina sekalian Ibu Sri Desti Sepyorini ingkang saking tlatah taunan RT 6 RW Sekawan Blurejo Semen Gunung Kidul nun inggih Bagus Danang Bagus Setiawan parantini ijab kabul badhe nglampahan ngenjang kirang tabuh 8 wonten ing taunan RT kalih RW Sekawan Bulurejo Semen Gunung Kidul. Nyuwun taming donga pangestu mugi-mugi calon temanten sarimbit ngenjang anggenipun badhe ijab kabul mugi saged lulus saharja mboten wonten rubeda punapa amin amin Allahumma amin. Wonten kalodhangan siang menika saking kadang-kadang Atlas Entertainment marak sowan nuhuni dawuh timbala saking ingkang hamangku kati nun inggih Ibu Mursiti Saklawangsa ugi boten kata lumpen nyuwun pangestu mugi-mugi calon temanten sarimbit nun inggih Ira Ayu Lia Purwati putra putri Bapak almarhum Suyatman sekalian Ibu Mursiti kalian Bagus Danang Bagus Setiawan ngenjang anggen badhe coba bul mugi sageta lancar mboten-mboten rubeda punapa. Marak sowan kadang-kadang Atlas Entertainment wonten kalodhangan samenika dipun sukuyung kalian 3 widawati ingkang samangke badhe asa panglipur katur kunjuk Belenggah Pratama sedaya linangkung mestipun keluarga geng nun inggih Ibu Mursiti Saklawangsa ugi para rawuh para among tamu sedaya ingkang boten saged kapiji setunggal boga sawiji. Tinepangan setunggal boga sawiji saking kanan jambak menika diajeng Diah Rahma ingkang saking tlatah Klaten bersinar. Mbak Diah Rahma sowan sumangga menika tasih legan dereng gadah momongan alias perawan. Dasare bodine yo masuk wajah yo cantik. Matur nuwun ya Mas. Iki utuh kowe. Aku ya aku. Kasusul ingkang saking tlatah nglipar Gunung Kidul Mbak Arum kulino dimongso ya nek ning taunan wis pakulinan ya Mbak Arum sowan ya penyanyi kang sampun kondang kaloka malang melintang di jalanan penyanyi kok le dudu kados pundi godhaipun saking kadang-kadang campur sari kesateng laras akhir berlangsung panglipur wonten kalodhangan samenika samangke satu lelagon pambuka katur kunjuk Belenggah Pratama. Oh, nggih jeneng ngapunten tesih setunggal. Ya Mbak Ancun sowan ya. Mbak Ancun ingkang saking tlatah Sukoharjo Makmur. Niki remenipun Ibu Mursiti. Pokoknya Mbak Ancun kudu sedina sewengi. Aku ya gumen lho. Piye to Mas? Penyanyi kaya ini kok sing di omah iki. Anu lho Mas, Mbak Ancun pokoknya sore karo engko bengi. Lho kuwi awesan bisik-bisik lho mau ning Piye? ngarepan. Mbak kowe tapek anak gelem ra Mbak? Lha terus. Wis gelem lho ya. Nggih, kados pundi godhaipun saking kadang-kadang Atlas Entertainment anggenemen asung panglipur wonten kalodhangan saten menika satunggaling lagon pambuka katur kunjuk Belenggah Pratama sedaya. Sugeng pelenggahan, sugeng midhangetaken sugeng mirsani Atlas Entertainment. Yuk. Kapital Visual Video Shooting Cahya
Samudra Sound System. Yuk. Warungnya dibuka ya, ditata Sendok cangkire dewe panas kebul-kebul nyamleng tenan wedang londene batang remah-remah manis-manis balayane Sangger lemah potra sing dipikir kok ora rumangsa esemane bakule gawe biyo atiku lirikane adu gawe mriyang awakku iki piye iki piye sender lemah potra sing dipikir kok ora rumangsa warunge dibuka ditata sendok cangkire Sanggermu dewe panas kebul-kebul nyamleng tenan wedang rondene remah-remah manis-manis pelayane sender lemah potra sing dipikir kok ora rumangsa esemane bakule gawe riko atiku lirikane adu gawe mriyang awakku iki piye iki piye sender lemah potra sing dipikir kok ora rumangsa sender lemah potra sing dipikir kok ora rumangsa matur sembah nuwun lelagon pambuka saking kadang-kadang Atlas Entertainment wonten kalodhangan sang menika marak sowan asa panglipur nuwun dawuh timbalan saking ingkang manggukati nuwun inggih Ibu Mursiti Saklo Wongso saestu mbebile marak sowan kula samangke saking Purwamadya Wasana tansah kathah kekirangan kelepatan ugi wonten kelatu ing ngatur saking kadang-kadang Atlas Entertainment nyuwun agunging pangaksami. Ugi wonten kalodhangan siang menika ingkang manggugati nuhuni dawuh para piyai sepuh nun inggih badhe ngicap kabul kagem putra putri nun inggih Rara Ayulia Purwati putra putri Bapak almarhum Suyatman sekalian Ibu Mursiti ingkang samangke badhe dipun catu krama kalian putra jalu Bapak Sukino sekalian Ibu Sri Desti Sepyorini nun inggih Bagus Danang Bagus Setiawan nyuwun tamidonga pangestu dumateng perlenggah para tamu sedaya dulur-dulur Magersari ingkang lenggah wonten ing tlatah taunan sedaya kemawon mugi-mugi calon temanten saribit ngenjang anggenipun badhe icap kabul mugi saged lulus saharjo boten wonten rubeda punapa amin amin Allahumma amin ugi ngaturaken sugeng rawuh katur kunjuk para among rawuh ingkang boten saged kula piji setunggal mbaka sawiji boten ateges ngira-ngira pakurmatan dumateng panjenengan sami awit menika wau kapurba saking kawontenan sowan kadang-kadang Atlas Entertainment wonten kalodhangan siang menika dipun seguyung kalian Kapita Visual Video Shooting ingkang saking tlatah taunan ugi diprakarsai Mas Taufik Maulana ugi Cahya Samudra Sound System kangge minyak sebelum sasana dajeng encun Ibu Menterinya Suko Harjo Makmur sowan
kowe kene Dinsun. Oh, kula mriku, ben nggih. ra miring. Kene, aja ning ngarepku to ya. Sampean ya aja ning kono lho, Mas. Lah, aku ning ngendi? Miring lho, Mas. Engko nglumpuk ngiwa kabeh. Rene ya. Nglumpuk ngiwa kabeh apa ya nek Jarekmu loro. ki lho. Jarekmu ngiwa kabeh engko. Apa ngerti nek komplit. Oh, siji to. Nek sanglir banget. Ki opo to ki? Nek neng kene kan mesake Mas Wasiti karo Pak Dikiyat iki lho. Nggih. Nek nyawang kowe kuwi lho. Lah ngapa Ya kok? ampun. Lah ngapa lho disawange kok mesakake lho ah. Bodi kok teng pecotot ra karuan. Iki tekne bar vaksin ya, Mas. Oh, bar vaksin. Lho hasilnya ngono aku bodiku ngene, ngene. Wah, apik to. Nene blenduk ngisor dhuwur wis. Dan iya iki awake dhewe iki jan subur kaya juragane Putri Bu Mursiti ya. Nggih to, Mas. Iki juragane seneng kono. Wah. Nang ngarep dhewe kono. Wah. Kayak khawatir karo sing ngewuh. Lah ngapa kok khawatir? Linggo cedak kotak. Semlang nek mbok gowo. Ngerti nek penyanyine iki maling. Nggih. Seneng ngono iki. Mbak Jun. Nggih, Mas. Wonten kalodhangan sonten menika nyun ngapunten Mbak Niken kali Mas Baut mboten saged sowan sonten. Nggih. Menika rikala nggih 7 bulan yang lalu lumantar Pak Tugino kalian Pak Sugimin menika rawuh ten gubuk kula nyuwun Mbak Niken kalian Mas Baut ning Delalah sakniki mboten selone mengko bengi. Wah, cocok. Nah, terus Mbak Niken Nggih. selone karo sesuk awan. Lah terus piye, Mas? Ya gelem ra gelem ya manut bintang tamune to ya. Oh, ngoten. Aduh, kula Lah- sesuk awan yo seloi piye ya? Kowe ora termasuk bintang tamu kowe. Aku biatang. Binatang nggih. Uluk salam. Ngaturaken wilujeng siang, wilujeng sonten, Bapak, Ibu, hadirin dan hadirat. Wah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. isih bodoh kok ya. Sawalan. Taqabbalahu minal wa minkum. Yang artinya Minal aidin wal faizin, mohon nafkah lahir dan batin. mohon maaf kok mohon nafkah. Oh iya, Nah, maaf. minal aidin wal faidin, Mohon mohon maaf lahir dan batin. Nek Iya. anakku beda. Iya. Minal aidin wal faidin, tidak kasih fitrah enggak aku maafin. Anakmu lho. Yen Nggih. wonten lepat kula nyuwun eketan papat. Nggih, langsung panglipur Nggih, Mbak Mas. Jun ingkang jumbuh kansasana. Ya ra ketang siji apa loro alusan dhisik ya to. Halus Mas iki tetep dikeki sing halusan. Lah iya. Mengke dalu mengke ganti penyanyine Bapak Ibu, roke Nggih. sak menten-menten pokoke. Ampun kemana-mana. Nggih. Rohke malah semono-mono kuwi. Semene. Oh ngisor isis. Wis sing penting kan udele ketutupan. Oh iya. Iya. Nggih. Monggo Pelok 6 slendro apa barang? barang. Oh, barang. Kekarane wong akrami tutu panda tutu rupa among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan kena numbas arto Bu Mursiti ki neng Jakarta yo ndek usaha warung makan.
nek ra kleru. Lho usahane wis neng kono sukses. Ngoten, Mas. Nganti tarup sing mewah kaya ngene ora trimo nek gur cagak biasa. Wah, tenan. Lah apa Wit cagake? jambu iku cagak kok piye. Wiki ora ya Mas, asli ya sembarangan. Cagak. Kula nyanyi buka uang nggih. Yo Buka uang. ora buka alat wae. Ora kulino alat. Lah kenapa? Nanti iritasi. Oh, iya. Jangan ya. Mangga. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
matur jenang gula matur sembah nuwun Mbak Encun cekat kancane ceket selak salat asar Dek Arum langsung maju kene Cahayu ayo Mbak Rum, iki 5 menit lagi kan sholat asar. Ora usah nganggo bawa, langgam sing halus, tur sing cendhek. Wuyung-wuyung Mas. Ya, wuyung. Lah iya. Sing cekak-cekak. Heeh, kok tak jujuke tengah-tengah. Nah. Kaya Mbak Reni jujuk tengah. Ana cewek ayu-ayu kok nunggoni wit jambu. Sik endi to? Kuwi Mbak Rini juragane Milagros. Lah, piye yo sik ditunggoni wis ora anak godhonge lho Mas. Ya, terus ke. Yuk, yuk. Maring
Ijin matur sembah nuwun Pak Arum ugi pikantuk sastra saking paran para bile wedal sakmenika wedalipun salat asar pramila libur saking kadang-kadang campur saking Atlas Entertainment kabeksa kasih kestawis awit saos raos pakurmatan dumateng ngersanipun umat Islam ingkang badhe nindakaken salat asar samangke bakda salat asar kok saruang marak sowan malih nuwun matur nuwun.